anak petak barang ngene be? iki wis Aku Tataka, ya panggah. Tatak ae ya. Tata. Tapi ngono kuwi pomo petak wak mek ya. Ngono kuwi kategori petak pomo ya. Ngene sing puwaling petak sing juara apa apa ya kategori ndas kuping anu ngono. Ya keserasian. Keserasian ya. Iya, sing penting disawangnya aja ae kok ya. Ya samarku kan enek ngene Belenak aku luluih beda karo kain, la tapi si menang kok mek beda titik. Nah, no. Ya aku lek warnanya kok jelek genjeng unu kan yo, kutunya di kan yo benak lah hmm, Kategori tetep ya unda, scooping. Oh, panggah leh unu. Panggah ya. Engkau samar-samar salah tompong? Oh ralek ku ngerekam dingu nurmah. Oh. Ikan beda ee womba toh. Gek engkau kersanengalah aku njuih beda mek titik unu. Nah kersanengalah nasibku api, ngalah nenek ee sampean seeng luluih beda okeh, okay. engkau sampe nesu. ku <tuh>, wis wonge transparan lho ora mandang sing nonton ora ya ora sing diduwi ngeneane uh -oh. yo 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 Kuat banget. Wah, beg mencep. Iya, beg mantap. Kendang kok darene tak anteni. Mule? Mule, lagi, mondong ngene e, Panen kae nge lho, Pak Wik. Jerabangnya Plandirejo. Plandirejo. <laughs> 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 <Mule>, Unine <laughs> mulih dhewe wae. Heh. Adek kaya dikongkon lho. Masalah iki piye kandhare semurat mart iki? Nah. Hmm. Lebo dhewe. Sugriwo. Lah sing di Kena umur pirang iki? Iki Tanggal piro to kembian k? Tak anak karnaval ka lo. Ya nah, karnaval ka lo. 15 14 14. 14. Lah nang wedok gue, <tuk> hmm. <tuk> Wah rupane koyo bae. Ya ngene iki piye. wah kontes borak ngene iki. Eh, wah wajah kok piye yo. Lah kan enek anu iki, jelasno iki. Lek toto sik to. Lek toto disik. Toto ki piye? Iki urung tak to toto iki. Sotoe piye Mas? Kene gendhok padhang wae. Puweteng lho sampean iki. Ya hmm. koyo ngene iki pakalemu. Piye? Jelasno kuwi jerene iki enek kabare, enek petak, enek omahe oh dhewe, anu omahe Tapi iki model aku sik ragu, kan, mas? ragu mas, aku, aku, aku lho Mas. Piye ragune iki? Aku yo aku opo wis pantes ngono lho. Ragu wah urung-urung ketoto nang mental ku. Apane sing ketoto iki? siap kalah oh, uh, mm. ne ya. Tapi kontes nenek dua pilihan uh, Mangkat lek kalah ya menang ya kan ngono. Ya. Uh, uh, ya kudu siap kabeh siap kabeh. Oh, uh, Tapi iki bolo-bolo iki kan nenekne sing jenenge Nga eh uh, bersatu perkumpulan ira kleru jeneng bolong arit Indonesia. Oh iya. Yeah. Kuwi kan yo saiki wis rata. Peternak iki lho. Oh iya. lahir petak. Aduh rupane. Ya uh, Terus ana budeng. We -we Waduh. Duwi ngung. Oh. Uh, Terus polos. Buingung. Uh, nah, kuwi aku krungu Samane yang rungokne nang no, piye ki, ki piye? Ya masti sing duwe pranakan sing medreng ngono-ngono kan wis ruang. Dicepak ruang. Coba ora cepaki... oleh cilik semangat, semangate ora hmm. oleh cilik. Berarti pang kabar nah, kesempatan tarung. Iya, kesempatan iki sebagian petak nah, ene. Berarti musuhe yo petak-petak. Iya, no. Oh, uh, bodeng. Bodeng yo bodeng. Musuhe bodeng tok Jrabang, Kepala merah, kepala merah Plus, plus oh. Berarti enek piro sak rungune sampean kategori ya. 5 ya Plus enek dhewe. Oh. Nah, sing plus-plus we. Plus. Petak, Terus, peta. mm. terus jrab, terus. Terus anu, opo ki? Budang. budang. Terus, oh, kepala hitam kepala merah kepala merah kepala, kepala, merah. <laughs> kepala, kepala limo. merah kepala merah kepala merah dadi 5 berarti wingko jantan betina iso 10 kategori iya. wah kontese oh, poh nutut sedina wingko tapi tentunya kan digarap oleh wis bidange yo wis bola-bola sing opene wedhus nah mari tapi wektune kan yo padha suwi mare iki lek ditotal ono lengkap a b c berarti lek like sak kelas e dadi 10 kelas satu kelas ngono ya eke 5 e, kelas wedoke wedoke urung kelas berarti sat, satu kelas 10 kelas 10 kategori 10 penjurian ping 10 ping 5 ping 5 ya oh 50 kelas oh. oh. edan ontak umur wing konte suwe kok ora nah, mari berita raya enggak mutu geng yo geng woy. oh likat kabare sampean direkrut dadi anu apa jene nah, Pengurus jonoan ini ki kita ini. Oh, jadi tukang sapu. Ini tak colok. Aduh, ini ngomong-ngomong begini nanti. Kayaknya lo yus ngomong ini. Berarti keluh-kesai peternak langsung Ternak. dari bawah ya? Iya. Oh. Kalau ngegek ruang dewe. Oh, ditompo pora? Ya ditompo. No. Disambut baik? Iya. Bila jenis? Bila jenis sampai tua, tua. Oh. Alhamdulillah. Berarti keluhan masyarakat, peternak, Dari, dari peternak untuk peternak. Mm. Oh ngono. Dadi momo saiki yo momo kok metune kok ngene-ngene ora bingung. Hmm. So, penting diopeni. Diopeni. Dirawat sing apik. Oh ngono. Nek nggone dhewe-dhewe. Nek nggone dhewe Tentunya dengan perkembangan kambing yang luar biasa ya. Yeah. Kuwi berlaku di uh, peternakan padat kambing ini, anu apa yo kuabe. Padat, padat, anu, sing padat, oh, okay. padat. Di Berlaku sing padat ketika engkau cek-cek arang, yo hmm. kelas balik nah. Tapi setidaknya enek ruange ya Ruang, penting hmm. Ruangnya, pentingnya ruangnya Berarti mah anak petak barang ini bes, bi Tatak aja Tapi ngono wilek, pomo petak pak, bi ya Ngono wilek kategori petak, pomo ya Uneseng paling petak sing juara apa? Apa ya kategori ndas kuping anu ngono? Ya keserasian. Keserasian ya. Iya, sing penting disawang ya ya. Lah samarku kan enek ngene engko. Nah. Balanaku nah, luwih petak karo kae. tapi sing menang kok mek petak titik. Lah kok lek kok jleki enjing ngono kan ya kudune disawangen ya penak ya. Hmm, kategori tetap ya ndas kuping oh, panggah lek ngono. Panggah ya. Engko sampeyan samarku -sama salah tomo. Ora lek ku ngrekam dhewe ngono lur Mas. Oh. oh. Iki kan bedake wong oh, bo tho. Gek engko kersane Allah aku duwe petake mek hmm. titik ngono. Lah kersane nasibku apik, ngalahne nek sampean sing luweh oh. petak akeh. Engko sampean nesu. Tu wis wonge transparan lho. Dah, <laughs> ora mandang sing nonton. Ora oh, oh, ya. Ora, sing diduwi ngeneane lho. Oh, nah, uh, oh. Heeh. Wow. Oh. Tak kira lek petak-petakan ombon-bonan ngono. Nah. ya hmm, berarti ya. Tetap memakai mamake 12 kriteria. Iya. Hm. Saiki sampeyan nomales cuwer dah ben tenar. Nyang dek kapan? Jan-jan. Ditutul wong ra kok mriki. Oke. Uwang nyawang aku kesopo. Heeh, uh -oh, sulap. <laughs> Jenenge um, wong belajar. kabeh ser ser belajar. Seru belajar. <laughs> hmm. Seru melu mendalami piye. Lah tapi sing jelasne dek ora? Wong. Maksude sing dhewe iki Oh, tak kira engko kleru. Wes ora. Lah wong tukang <tuh lapsus> ra nukang arepe. Oh iya iya. <tuhayan> aku dhewe iya. Pemborong kok nek nukang. Ngene aku borong ngene terus lak ra Terus piye dadine? Ya kurang teliti lah. Oh iya. Kurang teliti. Berarti kudu pelaku ya kudune pelaku oh. Jadi, umpama didui, bangkah tatak ngono tatak ndak keliru sing biji ngono ya heeh uh oh -uh. uh. ono lenda masuk negeri momo aku dhewe dadi tukang kok ora iso nutang padahal aku <laughs> sing ngongkon keliru ya sing ngongkon no keliru <laughs> tukwarit ono bakul es adoh ora enak anak sandinge ngono dadi <laughs> tukwarit ngelak mandek ning dalan <laughs> lanen ngono to. Jadi jane ya pelaku-pelaku nu Dan tokoh tentunya ya. Suhu, suhulah. Ya saiki. Eh, tapi anae lonceng kontes lho, kapan wi? Wi anu, <sum> minggu. Oh minggu tanggal piro? 18. Ning pasar hewan srengat. <sum> iki <sum> ya mok goro. Iki tak cangking iki. Wah, ya <skur> Kadung. Wis <sum> kadung <sum> petak metu petak mbah tapi engko lek dikalahne petak didi aja nesu loh engko engko petak lomba petak petakan ndarani muleh mecucuno ya jenenge wong maine larak kalahkan menang mm -hmm. loh. Era jada. Iya. Ya jenang. Mm hmm. Pilihane mek loro ya. Mek kuwi. Dadi mm. mau mau menang yo. Alhamdulillah dene uh -huh. ora menang yo alhamdulillah tak dandananen enek. Lah, oh, tapi mai. tentunya simo dandaning kan kudu ngerti. Lah seso nek rapote apa ora? Enek kalahmu di mana ngono? Iya. Mm. Engko sane ditekani Minta rekapan ora sampai. ndudohne. Aja sampe Oh, uh, iki langsung enak rapote. Oh, sesuk enak kabeh. Oh, enak diilewu anu ngrungokne ngono. Oh, bedhe iki melu krumpuan sampeyan yo. Pa hajenke, sirku dari tukang semir. Pengurus nge -nge. Zaman ini. <tuk> <PBB>. <tuk> e apa sampeyan iki? PBB. Eh DPP apa aran Apa <tuk> <tuk> oh, iki? Kemajuan ya alhamdulillah. Pak wek sebagai pelaku kandang kondang. Uh, munculnya kandang bakoh. eh uh, sebagai juga penggiat kandang, bakul kandang melayani segala pesanan, beliau juga peternak di rumah. Lah, juga kan yo mah. Yene iki umpama ukurane jaman ora. Ukuran bodisku ki bae sakmono kok enggak pas. Tenan rada ngerti titik. Puncara paham. Wong-wong kene nek no, wah ngeten lho Pak kinten-kinten. Diale iso ngei ukurane iki samene pasé samene. Carane masak ngene. Heeh. Terus ini, ngono setidaknya tutorial roh ya. Roh. Masalah yo yo gawe enak isine. Ngono. Wes ana iso biji ndak iso Kurang pas, kurang, pas pas, pas. kurang pas geng anak apa iki iki <tuk> anake Sugriwa berarti iki putu barongan putu barongan babone kaya apa babone iki neng ndi neng uh, Semua data karaan dan ukuran masing-masing. <murna> Babone iki. Ah, iki ane, e, ah, kene. Kene. <murna> <murna> ha, iki cara dol tinuku mbiyen rega piro? Iki mbiyen anu Terus bingong. Heeh. Iki duit Tak gawe dhewe aku. Heeh. Piro mbiyen? Iki mbiyen 10.000. juta. Oh, Metu cemple kaya ngono kuwi. Iki lahir keberapa? Bisan. pisan Tapi rasanya, ngawetnya dewe, nampani cuma dewe. Hah? Uh, mahrem. Eh? Mahrem ya? Ya, tapi mahrem. Wah, mahrem. Mahremnya peternak, ketika... Mahremnya peternaknya kan ngono, Tuhan. Pas nampani buju. ya? Nampani duit ya, nampani. Wadara ya? Ya, ya. Kan persis. Duit, bro, Pak, duit, duit. Tapi saya se... mau pandang uya duwet Pak Wewin. Duit. Ini ngerung di dadek. Tapi Calon duwet ya? Calon duwet. Calon duwet. Yang jelas rezekinya ini bisa ambrol, ngadai, kuping juga alus, street, berkarakter barongan, street, nah, ada sawurnya, ada petaknya, tapi tentunya tidak menjadi berkecil hati para peternak. Mungkin yang dulu dipandang sebelah mata karena keterbatasan warna, kita tampilkan harus ada kelebihan dari beberapa kriterianya sekarang, eh, petak pun punya wadah. Nanti oh. ada kontes petak yo awur pu tok. Oh, uh. Metu plus yo taru plus. Uh, petak oral le melu plus oleh ning kategorinya kan beda. Iya. Ditriangi. Kawe selama ngingodus yo yeah, to. Uh. paling larang rega pira? Yo lek tuku Aku... buku paling larang yo kau ini sampean kaya kaya limang ebu, yo lima ngebu yuk. paling larang kaya so, ada paling larang selama ngopeni wedus sepuluh puluhan tahun paling larang ki piro to orang mandang usiane oh, oh. Se, paling larang Yoan oh. berarti pas oh. nah. oh. tapi saiki kan wis uh, ngunggah ya. ngunggah negrit alon, oh alon. ya sebelum sebelum anu aku programan terus dadi dulur dadi dulur golongan alor iya golongan uh, dan manfaatnya apa Pak Wik wah manfaat luar apa aku iki selain belajar ngopen iki hmm. akhirnya yo maksud dadi ngene tapi aku bersyukur oleh pengalaman kok malor ya nah, terus koyo pindone ruban kandang kandangku oh. mah mangane sing biyen ngono kae ya kain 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 yang dibangke-bangke iki wah ditumpuk kae <laughs> oh, nah, nah, wa saiki alhamdulillah oh. tertata rapi ber SNI <truh> profen telune hmm. aku mbian sing gak dikenal wong saiki nah, iki digoleki alhamdulillah ah, iki nomor siji Pak ya dadi aku dulurku tambah hati. buatlah diri kita supaya oh. dikenal orang ya. dalam sisi positif tapi ora kok ya. ben terkenal ya. tapi dikenal ya, ya, nah, betul dalam tanda kutip positif heeh <truh> lek lek kabeh wong kenal akeh wong inggone akeh dulure <truh> wong <muluh>, ngelah waya-waya ning dinggone enek panggalan. Uh, oh Contone ngene iki mengke nek wong kesasar ya to. <site. mamam> <upright> langsung ceduk kopi. Koyo langsung teko oleh kopi ngono iki. Contone ngono iki. Eh. Peterakane Pak Wek yang berjalan pelan tapi alhamdulillah perubahannya pesat karena kita kenal dulu Pak Wek kandangnya di sini dan alhamdulillah berjalan waktu-waktu dan niat juga tekad dan diimbangi dengan semangat tentunya juga dengan penuh piye <packular> ya sab sabar alon-alon alon-alonan alon-alon alon-alon biasanya lek like grusa-grusi lek rezeki ya wis ngono kae ngono kae aku tahu ya ngono kiye heeh kaya grusa-grusu sir dang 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 ternyata ya tidak Allah diimbangi ya. dengan skill dia mengharapkan sing endang yo ndang sing endang yo ndang hmm. ora mesti padha karo wetranduke lho tenan lek uluran kenteng oyot lek cep-cepan yo ndang gedhi ndang gedhi nangen buanter koyo yo ngrengkang <laughs> ade ora lho ngrengkang ngono <laughs> oh langsung pocili uh, insyaallah yo suwi tapi uh, roso ya heeh dengan dijalani dengan penuh iya, pengalaman ilmu ola, ola, gampang walean betul wis Pak W ya oke neh iki sip hmm oke Pak W. jadi tema kali ini anak Sugriwa putu barongan terlahir di kandangnya Pak W. jadi Sugriwa terlahir dari induk harga 5 juta ngawin dengan induk harga 4 juta keluarlah seperti ini uh. Disyukuri Pak W dengan nah, penuh alhamdulillah. alhamdulillah. Dan kabar gembira lagi, ada ruang sendiri nantinya masih digodok. Oke. Okay. Apa jenenge kumpulan nih? Anu. bolong Bolongarek Indonesia. Indonesia. Bolongaret Indonesia. Oke Pak W ya, kita ya, doakan. Uh, semoga tetap semangat, ya. sabar, telaten, tekun. Amin. Amin. Dan semakin berkembang. Amin. Uh, jadilah. Uh, peternakan di sini nanti besar dan e, bisa menginspirasi, bisa mengedukasi apa yang jenengan bisa ditularkan kepada peternak yang baru mulai. Ya betul. Oke okay, Pak Wey ya, langsung semoga di paring umur berkah. Amin. Rezeki berkah. Amin. Di dohne Songko Musibah. Ya. Oke okay, teman-teman, jadi sekian dulu liputan kali ini anak Sugriwo pembuktian di kandangnya Pak W. Lahir putu barongan anak Sugriwo terlahir dari Indo Ekonomis sama-sama ekonomis tapi tidak mematahkan semangat Pak W untuk beternak panggah dadi wedus lalu dadi wedus calon dadi duit penaywa ngomong rezeki ini semuanya ambrak nginiki seorang garek ngadai Oke, geng, bila ada tutur kata yang kurang pas layar video yang hanya sederhana eh, anggaplah sebagai bumbu-bumbu dari video ini dari awal sampai akhir berjalan semoga video ini bermanfaat kami doakan semua untuk siapapun yang menonton video ini. E, diberikan umur berkah rezeki barokah dimudahkan segala urusan didohne songko musibah Terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh